Kena sampean gawe peraturan diperpanjang ra masalah, tanggap darurat tekan sok tahun 2444 ra apa-apa. Ning masyarakat wene ana solusi piye carane golek pangan, ora mung gawe peraturan tok. Paham ora we? Iki aku lara atiku nek carane kaya ngene iki. Do melet-melet, jo kangelan golek sandang pangan. Luwe-luwe seniman kaya kula kalih Gareng kalih Petruk niku. Niku nganti ora iso obah. Kena gawe peraturan ning solusi, kasih solusi pada masyarakat. Seniman apike ngene, do kaya ngene tak nei solusi ngene, tak nei keringanan, kowe entuk pentas ning penontonnya terbatas. Ngono apa piye? Bagong. Ha sapa kowe? Aku nek ngene iki wis ora iso dindake. Ora sampe naik dhewe. Loro e. Nang ati loro, nek kula dhewe ngelih wae ora apa-apa. Anak-anakku ya melu do ngelih, bojoku ya melu do ngelih. Lho, kok sik iki rembug kayu apa rembug apa? Wah iya, Dik. Toto Pitono. Ananggih negari pundhita iki minangka dadi purwakaning kandha. Imbang-imbang ana tansah kejawi amung gemlaring praja ing Mandura. Ya praja ing Madura. Sinten ing lenggah madaning praja Mandura menika ta warnane? Nalindra jejuluk Tiyang Agung Baladewa, ya Balarama, ya Kusuma Waning Tinta, ya Wasi Jaladara, ya Sang Anom Kakrasana. Risa jegana deng lenggah madaning pendhapi negari Mandura, dadak sakoling mangke kawis tinggal. Rawuhipun ingkang rayi nata ing Dwarawati, ya ing Dwaraka, Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Dadi Gurawa ninggal nata Mandura sigra merwani pangandikan. Teka kaya mangkono wijiling pangandika ing dereng kababaring lesan. Sasongko kumenyar mangrenggo ruming bule manggen tanpa sirin. Mas muruping langit Pati Sinongwati jagat kinari among Mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ae ana bale lumut ambrang ganggeng awita dedenceng dencengan om jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngara Janur gunung kadingaren nganti persasat kaya ora percaya kelawan paningalku dhewe. Iki ora pangling kaya adhiku Ndwarawati, Yai Prabu Kresna. Waduh adhiku di, adhiku. Ya kaya ngene iki lho sing tak karepake ora pendak-pendak pun kakang ingkang sowan marang Praja Ndwarawati nanging kala mangsa wektu ingkang mirunggan Yai rawuh ana ing Praja Mandura. Padha kandharaja sak rawuhmu Yai. Ih, Koko Prabu. Tansah pinangan kawidadan niring sambikala sowanipun ingkang raying Ndwarawati. Kepareng kula ngaturaken sembah, sumangga kepengin pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Ya, tak tampa. Ya mung tiba sepadha-padha. Gandeng nadyan Siadi tinemu Taruna pun Kakang tinemu Werda nanging tancepe Nalindra Mandura kelawan Nalindra Ndwarawati. Mula dosa apa ingkang bakal tak sandhang yen aku wani nampa marang sembahing sira Yayi mung tiba sepadha-padha. Koko Prabu dadosaken bombong. Raos sing manahipun ingkang raying Ndwarawati. Oh, nuwun pamunten sinuwun. Nadyan ingkang abdi pun praguta kula jumadeng dawuh saha ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersa paduka Gusti kula ing Ndwarawati. Sinuwun Prabu Kresna. Iya iya, Kakang Praguta ndak tampa. Ora liwat pangestu ning sun tampanana Kakang Praguta. Oh, nggih kula pundi jimat paripih. Dayanana ing kasantosan lho. Dipun sekecaken anginipun lenggah wonten ing Datriya Praja Mandura sinuwun. Iya Kakang Pati Praguta kaya ora kurang kepenak. Praptaku ning kedaton negara ing Mandura dina samengko iki Kakang Pati Praguta. Yayi, apa to kang dadi darunane dene sira Yayi rawuh mongko tanpa cecala ingkang sadurunge. Cilik Siadi ngaturake nawala. Praguta wonten dawuh. Nadyan kedaton Mandura iki ora nate tak agem pasewakan nanging rak ya mbaya diresiki. Ing atase Nalindra lagi paring pangandikan kok ana tekek iki lho. Oh, pancen menika kula ngu. Lho. Sabab pawarta ingkang sampun kawentar satu kewan setunggal menika awis. Ning rak ya ora ning pasewakan. Ha inggih mangke kula pindhahipun. Mboten nate dipun resiki. Yayi, wonten maring adawu sing gedhe pangapuramu. Merga Siadi ngerti waran pambeganing pun Kakang. Pun Kakang yen paring pangandikan ora kena diganggu dening sapa wae lan apa wae. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Sabanjure Siadi keparenga paring dawuh. Apa ta wigatine dene Siadi rawuh ana ing negara Mandura? Koko Prabu netepi dhateng jejering tata krami jernyatanipun ingkang rayi menika tinemu taruna. Mila mboten ana mokal menawi kala mangsa nadyan awis-awis kula sowan nanging rikalenggan menika sowan kula namung mligi nggadahi kaperluan pribadi. Inggih menika tuwi dhateng karaharjan tuwin kalujenganipun kulawarga Mandura, Koko Prabu Mandura. Alah dalah. Iya iya Kresna ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene Siadi Duwe lekas sing kaya mengkono tegese ngraketake paseduluran antaraning pun Kakang kelawan Yai Prabu Ndorowati. Malah gandeng dina samengko ana wektu ingkang mirunggan pun Kakang wis suwe nggone mendhem rasa kepengin nyuwun priksa kelawan Yai Prabu. Babakan menapa Koko Prabu? Babakan panggula wentahing negara. Nadyan Ndorowati lan Mandura kuwi siadilan pun Kakang padha-padha tunggal wong tuwa. Nanging panggula wentahing negara tumrap pun Kakang ing Mandura. Aku ngakoni yen to kalah wasis, kalah pertitis. Lamun gula wentah babakan negara ketitik, undhakaning negara Ndorowati nganti persasat ora iso dibendung dening apa wae. Tentreming para kawula, ayeming para kawula, uriping para kawula ingkang katon kerta, tata lan raharja. Katandha lamun sira Yayi tansah disengkuyung dening para kawula ketitik, negara Ndorowati tansah katon ayom, ayem lan tentrem. Marata coba. Ora ketang seklimah, rong klimah pun Kakang tuturana supaya Mandura aja kebangeten nggone kasoran kelawan Ndorowati. Koko Prabu, sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula. Kula nyuwun mapunten menawi sakmangke sampun kinten kula menika tiyang nem ingkang mulang dhateng piyai sepuh. Ora, ora dadi ngopo. Menawi mboten dados sabab menapa Koko Prabu ki mboten badhe lingsem jernyatanipun wonten madyane pasewakan negari Mandura menika kathah para nayaka punggawa mandhapipun para kawula ingkang sami andhir. Menawi ngantos sakmangke midhangetaken pangendhanipun paduka Kanjeng Koko Prabu menapa Koko Prabu ki mboten lingsem. Yayi, wong gayuh kawruh sarta ngelmu mau yen to linambaran rasa isin mesti ora bakal iso gayuh ngelmu lan kawruh mau. Tumrapun Kakang wong gayuh ngelmu lan kawruh mau ora ana rasa isin. Lan ora bedak-bedake antaraning siadilan pun Kakang kang luwih tuwa siadi luwih enom. Nadyan luwih enom nanging yen to ngelmune luwih akeh tinimbang sing tuwa. Dosa apa lan apa kliru-kleru yen to sing tuwa nyuwun wulang kalawan sing enom. Oh mekaten Koko Prabu. Ya. Ih menawi kula mekaten mboten ketang seklimah kula badhe munjuk atur estunipun tiyang gula wentah negari utawi Nalendra ing minangka dados makuthaning bangsa lan sinampiran pakaryan nyepeng kendho kencenging pernatan amis bajining praja menika Nalendra. Menika waton saged nindakaken piwucal ingkang sampun nate dipun ngendikaken para sepuh. Inggih menika Nalendra kedah nggadahi pambegan tata, titi, titis, tetes, tetes lan tutus. Tata, titi, titis, tetes, tetes lan tutus tegese piye? Nuwun sewu menika mboten sedalu lho. Iya, iya. Tata tegesipun Nalendra kedah saged meranata sagung para kawula dasih, meranata ing reh samukawisipun. Inggih bab samukawis nglaturaken wonten ing mriki menika mboten ngemongaken panggesanganipun nanging ugi babagan wastra lan boga. Kawula mboten kenging kekirangan babagan wastra lan boga, tuwin panggesanganipun kedah ketingal ayem tuwin tentrem. Meranata negari menika mboten gampil. Ya, sabanjure titi menika kedah taliti ing samukawisipun. Tegesipun Nalendra menika kedah saged ngrampungi perkawis lan teliti anggenipun niti priksa dhateng perkawis menika kala wau sampun ngantos keseluruh margi ingkang klintu ingkang lepat kedah dipun pidana ingkang labuh tumrap negari kedah pinatrapan kanugrahan ingkang sak traju tuwin sak bobot. Ya, sabanjure titis nindakaken utawi ndawahaken pangandikan kedah pratitis sampun ngantos damel gelaning para kawula. Kuwi titis. Sabanjure tetes. Tetes menika tegesipun kedah andedana utawi tansah peparing dhateng sagung para kawula. Sampun ngantos inggih menika kesugihanipun Nalendra, kesugihanipun praja menika dipun agem dening Nalendra menika piyambak mangke mindak boten prayoga kedadosanipun. Ya, kuwi tetes. Tetes. Tetes menika pangandikanipun kedah anetesi. Mboten kenging banci ndhe banci ladan utawi mboten kenging blendra-blendre kaya banyu tumempang godhong sente. Menawi ngendika ingkang sampun kawiyos kedah netepi dhateng sabda Brahmana Raja, sabda pangandikaning Brahmana sepisan mboten kenging wolawali. Sabanjure tatas. Tatas menika ngrampungi perkawis kedah kanthi tuntas, mboten kenging perkawis menika kala wau tumunten Mboten paripurna ingkang sakmangke badhe andadosaken teteling ngapitadosanipun para kawula. Tutus sing pungkasan. Tutus ingkang pungkasan menika tutus menika tali. Nalindra kedah saged dados tali tumraping para kawula, manunggalaken para kawula. Ing mekaten Koko Prabu, menawi paduka Kanjeng Koko Prabu saged nindakaken menapa ing dados aturipun ingkang rayi Ndorowati. Kula kinten Mandura badhe satraju kaliyan kawontenanipun Praja Ndorowati, Koko Prabu. Ratune Ratu Tama pati-pati lino Pranayaka Tyas Raharja panegare becik-becik parandene tan dadi kaliasing kala bendu malah bangkit mangke nandatra rupita kang reribeti ong ong tintre madani paswakan negaring Mandura nalika semanten Nata Prabu Baladewa amidhangetaken sabdanipun ingkang rayi Nalindra Ndorowati nglenggahi kanyut nang wardu kanyut ujara ganten wardu jarwa keca inang durung abang ida durung manting dasaring pertolo kasaru geger njaba apa to kang dadi tarunane ora ana matan perkara gajah Mada Jaka wandilan kejawi namung sowanipun punakawan karang kadempel nengke kawis jengal iki Lurah Nala Gareng Petrus Lurah Bagong ing sami winggah wonten ing Datraya Praja Mandura nyerpepe nyerpepe pindha sata metarangan karya cingak kang samya mulat tindahing sangya para panakawan binarung sangganing para nayaka ing samya gantung sepa mangrung bae para kawula iki kanca pihak-pihak ana dayo minggir jaluk dalan jaluk dalan jaluk dalan. Jagat yo padha jagat pangestu ngoro. Wela dalah. Kresna, iki kula wonten timbalan ing dawuh Koko Prabu. Durung nganti sawetara nggonipun Kakang nampa pangandikaning sira Yayi Ndorowati. Wela dalah iki lak ora pangling. Iki kaya ana kawan. Komplit Nala Gareng Petruk Bagong ing sowan ana Mrejing Mandura. Koko Prabu, nggih. Nadan kados menapa Koko Prabu tau tate nampi pangudangipun Panakawan. Mbok menawi anggenipun sowan menika wonten atur ing badhe kakunjukaken rasa paduka Kanjeng Koko Prabu. Mila kula atriandangu dhateng sowanipun Panakawan tetiga menika, Yayi. Prayoga nunggone lenggah. Ih, sampun boten kirang prayogi. Ih, Nala Gareng. Padha kali raja saprabdamu Nala Gareng. Berkah pangestunipun Ndara Baladewa niring sambi kula sowanipun ingkang abdipun Nala Gareng kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming mahabekti kula kunjuk. Yo, tak tampa. Pangestuku tampanono. Kula pundi nggo jimat paripih ndayane ing kasantosan. Eh, Petruk. Padha kali raja saprabdamu Petruk. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng niring sambikala kepareng kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya tak kowe agonge apa? Gong kuwi senengane ora. Mbok sing sopan, kaget ya aku. Bagong padha raja saprabdamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Ya padha kowe. C C. Truk pasusu ya. Jarem. Masalahe kok. Oh ya. Truk engko nek gedhe lho. Wis ora usah padha gojek sike iki tak takoni dhisik. Oh kuwi nggih. Wonten wigatos menapa? Nenggo timbalanipun Sinuwun Prabu Mandula. Sing dadi juru wicara sapa? Sapa, Truk? Amanut. Kowe apa? Aku nek omong sok klera-kleru. Kowe wae. Wah, aku wedi nek Sinuwun Prabu Mandura. Bagong kowe apa? Ngapa? Juru wicara. Juru wicarae apa? Ayo tukang ngomong. Oke. Aku nek ngomong wis. Sing dadi juru wicara sapa? Kula. Bagong. Nggih. Yen ngono Bagong lungguhe ngarep. Ngandel ora. Yo mundur mundur mundur. Ya. Ning ora ning ati-ati lho Gong, ora sembrono lho. Nang wis pokoke iki sing iso ngladeni mung aku. Nek ora aku ora iso ngladeni. Wis, ampun. Saiki aku tak takon. Nggih. Apa sebabe kok dadi gruduk tekan negara Mandura? Apa ya, Tru? Ambo, aku iki juru wicara kok radong. Juru wicara iki wis ngerti wigatine apa karepe apa. Menika ngaten sinuwun. Kepareng ngaturaken tebah siti sekol bilung teling ron klopa apurenta apabila wonten padulan nggih kula munjatun sapa paduka Gusti kula sing nata Prabu Baladewa. Ya, ora dadi ngopo. Ing sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti Petruk Gareng ngaturaken sembah pangabekti ugi sejatosipun sowan kula mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Lho, bapakmu Semar? Nggih, bapak kula Semar. Dong, ora sembrono kok ndak nek kono nesu bahaya. Santai, santai. Bapakmu kok kon anak-anake tekan negara Mandura iki wigatine apa? Ah, menika ngaten sing. Bapak Semar menika di masa pandemi menika menika damel kegiatan. Kegiatanipun mboten sane kejawi namung damel padepokan. Lho, bapakmu gawe padepokan? Nggih. Lah, wigatosipun padepokan menika dipun damel menika kagem papan panglempahipun para kawula supaya ing mriku mangke saged wonten kegiatan-kegiatan ingkang sipatipun positif. Tegese piye kuwi? Sing positif kok dipresake? Maksudnya kegiatan positif menika kegiatan sing apik-apik. Oh ngono. Nggih. Ning bapak niku terus nalika semanten semedi. Wah, bapakmu semedi? Nggih. Bapak semedi entuk sasmitaning Jawata jarene saka guru salah sijine padepokan niku kudu dibangun nganggo wujute nggih menika kayu jati wangi. Kayu jati wangi. Bener to, Tru? Heeh. Minyak wangi apa kayu jati? Minyak wangi anu kayu jati. Kayu jati wangi sikinarya saka guru padepokanipun bapak. Mongko ngendikanipun bapak sing kagungan kayu jati wangi menika namung Prabu Baladewa. Awit menika tukul wonten sapengeripun negari ing Mandura, wonten ing mapanipun wonten ing Astana Gadamadana. Kayu jati menika panci ageng sanget amargi rumiyin ingkang nanem inggih menika Pak Tani. Nek ora ngerti tak Kraton. Sapa sing nandur, Truk? Prabu Rama Wijaya. Prabu Rama Wijaya Ngalengka Diraja. Mungsuhe. Iki mungsuhe. Prabu Rama iki Pancawati. Pancawati. Ah. Gandeng bapak mbiyen niku kula ya kelingan tau ngetutke Prabu Rama Wijaya, kula ya tau ngetutke Prabu Rama Wijaya. Ala apa? Nek kula niku mung njaluk ora ketang pang sithik dienggo syarat ditresepke teng saka guru supaya wis dadi syarat dumadine wujute padepokan sing diajeng dibangun dening Bapak Semar. Mekaten menggah wigatosipun lampah kula jam pira, Truk? 9:30 liwat. Hah? 9:30 liwat. Cekap semanten atur kula menawi dipun keparengaken ajeng kula boyong wonten ing Karakadempel ewa semana Semono. Ewa semana menawi Prabu Baladewa mboten maringaken piye, Tru? Wis manut. Rame wani. Piye-piye ya wani pokoke. Wong adis dikongkon bapak kok. Dikongkon bapak iki niate mung wani karo wani. Iki cangkeman ora iki. Kowe mung urup-urup. Bareng geger engko kowe mung mlayu, ora niat tenan ya. Oke. Nek Sinuwun Baladewa mboten maringaken Rawarawe jenang katala ora doyan. Arep ngopo kowe? Hah? Arep ngopo? Iki lho, rawe-rawe, rawe-rawe lantas malang-malang putung kok rawe-rawe. Wah, kulino nggereng. Ayo. Rawe-rawe lantas malang-malang putung. Kula mboten nrimakaken ing atasipun Semar ming buta kayu jati sithik. Panjenengan tau tate dimong karo Semar, di tau tate dimban karo Semar, kok ora maringake. Niku ateges sampean ratu sing pelit, ratu sing cetil. Piye? Tak golek rokok sik ya, Truk. Aku titip, Reng. Wes aku ora ndedit. Ya iki gak ditip gawanen sisan yo. Yo, Reng, rene yo. Ora asa, iki gawanen sisan. Aku apal karo watake. Gayane do tuku rokok ngardo minggate kok. Bagong. Bagong. Nun. Kowe guneman ngono wae tok pikir urung? Kowe guneman kaya ngono wae tok pikir apa urung? Ah mestine wis nek ora dipikir ya ora metu cangkem. Wong guneman ku mesti tekan pikiran sik kok. Kok aku tak takon karo kowe. Kowe ngerti ora? Kayu jati wangi sing tukul nang Astra Gadamadana kuwi kae aja mung tok anggap kayu jati lumrah, kae jati pusaka. Waduh. Jati pusaka, jati pusaka. Mergo kae sing nandur eyangku ya kuwi Eyang Rama Wijaya. Aku ki turune Eyang Rama Wijaya. Sapa wae ora kena nyenggol kayu jati wangi lah kok dadi bapakmu mung kepengin bangun padepokan wae kok dadak nganggo syarat kayu jati wangi. Tur bapakmu kok ora ngestokke dawuhku. Ora ngestokke dawuhe negara. Iki rak wancine akeh penyakit ora kena. Padha sak kepenake dhewe mlumpuk-mlumpuk, ora kena padha sak kepenake dhewe, padha campur dadi siji. Supaya iso aja nganti kabeh mau kena lelara sing dumadi ning ngendi papan iki. Ngerti ora? Lah kok malah bapakmu gawe padepokan iki anggepe piye? Kuwi nglumpukke wong pirang-pirang, kuwi nglumpukke kawula akeh cacahe. Mesti kok bakal ana ana kahanan sing ngedapi-dapi babagan perkara penyakit iki. Sik. Terus maksudnya pripun? Niku lho mboten ajeng rembug perkara penyakit. Sing percaya penyakit niku monggo, sing ora ya ora masalah. Nek tumrap aku ora percaya. Lho, nyatane kabeh wis ana buktine. Buktine apa? Kowe weruh dhewe? Ora. Lah kene. Ora weruh dhewe kok sampean niku bingung. Tur sampean nun sewu lho. Kok menging-menging niku pripun? Masyarakat dipenging-penging ning sampean gawe peraturan ning ora gawe solusi. Lho, solusi piye? Kena sampean gawe peraturan diperpanjang, ra masalah, tanggap darurat tekan sok tahun 2444 ra apa-apa. Ning masyarakat wene ana solusi piye carane golek pangan ora mung gawe peraturan tok. Paham ora we? Iki aku lara atiku nek carane kaya ngene iki. Do melet-melet, do kangelan golek sandang pangan. Luwe-luwe seniman kaya kula kalih gareng-gareng Petruk niku. Niku nganti ora iso obah. Kena gawe peraturan ning solusi, kasih solusi pada masyarakat Seniman apike ngene, dok kaya ngene tak nehi solusi ngene, tak nehi keringanan, kowe entuk pentas ning penontone terbatas. Ngono apa piye? Bagong. Ah sapa kowe? Aku nek ngene iki wis ora iso dindake. Ora sampe nae dhewe. Loro e. Nang ati loro, nek kula dhewe ngelih ora apa-apa. Anak-anakku ya melu do ngelih, bojoku ya melu do ngelih. Lho, kok sik iki rembug kayu apa rembug apa? Oh iya, Dik. Kayu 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 kayu. Bali nang kayu, topik bali nang kayu. Ming njaluk wektu sedhela. Men supaya do mikir, men supaya iso do ngolah rasa. Ngono lho. Rasane piye dadi masyarakat, rasane piye dadi kawula cilik, diolah rasane. Oke sing do ora iso obah, oke sing do ora iso apa-apa. Penyanyi, tukang keyboard, sound system modar kabeh. Kok ngono ora dipikirke. Ha, kudu tok pikirke, kudu ana solusi, ora sak kepenake dhewe. Ora mung do ndekem, ayo kudu nyuwara tumrap aku ngono kuwi. Kowe malah salah nggon kowe, salah nggon ya men. Aku wis kulino salah kamar. Penyakit. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Aku ate anggere alasan dasarku bener karo sapa-sapa ora wedi. Aku ora wani karo sampeyan, Mas. Aku mengelingke karo sampeyan. Nang ngisor sampeyan ki menungsa akeh banget. Nang ngisor sampeyan ki menungsa akeh banget sing butuh sandang, butuh pangan. Ngono lho, gawe solusi ora sak kepenakmu dhewe, ngono lho. Karepku ngono kuwi ora metu jaba gledek kok. Menungsa tak karo suara jajan. Pragoto, oh wonten dawuh. Wilatan. Nggih nggih kula lepat, kula lepat mangke kula singkirke, mangke kula singkirke. Yen mapunten sugih. Melarat. Sugih. Oh, sugih. Wong edan. Kok Prabu kae ditututi kok ndak malah kewirangan mungsuh para panakawan. Nggih, nggih ngesaken dawuh. Ngopo e kowe? Mek ucul nyawaku ning ngono. Kowe alasan tuku rokok. Wah, wis ngetokke unek-uneke ing atiku, Truk, mbangane dadi stroke. Ha iya. Mbangane dadi penyakit tak loske wae wis nyatane ya unek-uneke ing atiku ya ngono kuwi ya. Ha iya. Wis ora apa-apa. Men do mireng, men do dipenggalih. Upama dene ora mireng ya berarti ya wis mili. Terus piye iki? Baladewa nesu. Baladewa nesu. Ha. Panawaja rawi kan glandang nenggala mlayu. Ha terus? Ha piye iki? Nek aku ya ora wani. Aku ya ora wani. Wah. Wes. Terus lehmu Tok tindik barang kupingmu men ngapa ora? Hah? Kaya aku tak takon Petruk dadane ditato jantung barang iki men ngapa? Ah jebul ana masalah kok ngene kok jireh kepati-pati. Wis, nek pancen kowe do ora wani lan tak tandangane. Wis, wis kono mulih-mulih. Omong karo bapak aku pamit mati. Gong, cangkeme ora blangan. Aja sok nyebut mati. Mati ki nek ora mati ra awake utawa mati menungsane engko nek mati rezekine. Ben. Kowe durung krasa apa 3 sasi mati rezekimu ki? Hah? Isih arep ditambah sesasi mati rezekimu kuwi. Ya melet-melet kowe. Iya ning ra ya ngawas ora iso nganggo peraturan apa kowe ora nek dinengke manut-manut ngelih sesasi. Ha iya. 2 dina wis melet-melet e. Minggat. Kok malah ditundung. Lunga. Iki Baladewa tekan kene tandangane. Nek nganti kowe ana apa-apa, rak wis percaya aku. Aku iki wonge ndek penemu aku wong yang bener wis ora bakal aku wong bener kok kalah ora bakal. Karepmu. Aku piye, Gong? Ana tuku rokok, tuku rokok, tuku rokok meneh. Tuku rokok meneh. Wis e. Wis tuku meneh sewadah engko udut mboko 5. Ana-ana, guys. Ngelulu. Senenge ngelulu arep. Ngelulu ya, men. Aku lagi esmosi bengi. Iya, iya nek ora usah dadak bengok-bengok kaya ngono kuwi nek sesuk bengi suarane entek ora. Tuku. Suara kok tuku ora. Aku cah kendel kok wadake. Tandangane. Nek pancen ora menehi kayu jati wangi dienggo syarat bapak. Percuma aku bali ora entuk gawe. Ucap kacarita. Nalika semanten eling-eling ki Lurah Bagong winong wong dewane. Ana kilat sak glebyaran ingkang andilat. Anggane iki Lurah Bagong, ical wujude iki Lurah Bagong salah kedaden kaya wujud Prabu Baladewa. Tenan iki cah iki len nggawa sandangan diwadahi apa ya? Truk. Rene ya, Truk. Ngopo? Udur. Kok ngleleng? Kowe do ngopo iki kaget? Lho, ora krasa wong. Nih, nih. Pengilan. Woi. Jagat Dewa Mandala. Ya jagat pangestu ngono. Wah, ora wis entuk sandangan sing ngendi, Gong? Mbok wis, iki pokoke rasah pokoke omong kowe ndang minggir iki. Aku arep mungsuh Baladewa, aku arep gleleng iki. Oh iya, ning nek kala nggawa Nenggala. Bagong kowe ngembari Baladewa nyunyuk Nenggala, jeblok diadamu, der. Meletus barane. Luweh. Males aku. Ngurusi Bagong males aku. Ayo, amos Surawarta, Jawarata. Imbang ing panca-panca nggugu karepe desa. Menungso ratanan saya ngece marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Saya ngewah-ewake marang Nata Mandura Prabu Baladewa kaya ngias dadane Nata Mandura Prabu Baladewa. Ora iki. Iki kowe entuk sandangan saka ngendi? Celeng. Kowe entuk sandangan saka ngendi? Lho, edan to. Tuntang celeng malang grok grok grok. Menungso e padake celeng ora. Iki Bagong iki. Aja ngawur. Iki garwane Erawati. Erawati ndasmu kuwi. Erawati iki garwaku. Jangan macem-macem. Wong arep mudhar kok werna-werna ya terus jenenge wae. Iki Prabu Baladewa. Aku Baladewa. Aku Baladewa. Mbok takon sapa wae aku Baladewa. Mekutha, mekutha apa ember dicet ngono. Wis ben wae. Sing penting wangun Prabu Baladewa. Saya nglawan Nata Mandura Baladewa. Ora minggat bali nang Karang Kadempel. Kelakon tak ajar dening aku. Kowe sing tak ajar kayane. Saru dipun presani para kawula alit. Ing atasipun Koko Prabu kok ngladeni kaliyan Bagong menika rak saru. Koko Prabu menika nalindra, Bagong menika namung dapur kere kemawon. Namung ponokawan manungsa ora tatanan. Lah apa ora ngewewake rasane Nata Mandura Prabu Baladewa dikembari karo wujute Bagong padha karo pun Kakang ora. Ora trimo rasane atiku. Wah jejuweng kuwandane. Tak luweng kuwandane. Koko Prabu Landri emut ora. Koko Prabu Landri emut sampun ngantos ngladosi dhateng Bagong Koko Prabu malah pirang piyambak Koko Prabu. Ya ya Prawata ya. Oh, trenggiling. Kleru. Tiwas ngekep mempeng. Kosik nek kowe weruh Bagong mesine nek kowe dadi aku mesine kowe nesu. Lho, Bagong wonten menapa mengo mengo. Bagong kok iki Bagong to? Ya Kresna iya. Iya iya. Aja percaya kuwi Bagong kuwi. Inggih kula ngertos wong kula niku ya isih cetha paningalipun wong nuwun sewu pasuryanipun kados mekaten rupane we Bagong ngono kok. Kula menika sampun ngertos. Piye iki? Aku njaluk pengadilan. Piye monggo babagan kayu jati wangi aku mana dinai ijol kayu Kalimantan. Wis ngendi papan iki anggere ketekan Bagong mesti awur-awuran tur mesti amuk-amukan sak penake dhewe. Piye Kresna? Aja mung kaya ngono Kresna, aja mung ngiwang sukmana mangadine luwih. Ana sasmintane ingsun jagat warisaning Bathara. Bathara warisaning jagat. Aku ora nrimake. Yen nganti ora diwenehi kayu jati wangi glandang. Glandang apa? Glandang apa? Glandangan. Begini nasib. Wis kowe nek tok turuti ki malah ora leren-leren kuwi karepe piye? Bagong, saiki ngene. Kowe bali. Iya. Basa, aku ratu Gustimu. Lho, aku Baladewa. Wis to, rasah aneh-aneh. Aku ki wis ngerti nek kowe Bagong. Aja ngawur. Aku Baladewa. Iya, iya wis. Ngaten kemawon Koko Prabu. Wah, kowe aja manut. Koko Prabu Baladewa Bagong kula suwun kondur. Bali nanti? Iya wonten Karang Kadempel matur kaliyan Kakang Semar. Bilih Kayu Jatiwangi kedah dipun pendhet dening Kakang Semar piyambak. Ngaten nggih Koko Prabu? Iya, Kresna. Ing Sri Baladewa Narpati Dwi Nareswara Kresna kalangkung tresnandra marang Dyabanon Cinawi. Setan ratataran walasula bareng. Kalangkung tresnanira marang Dyabanon Cinawi. Ming sing kok dibolan baleni. Kula niku ngampet ket wau ora iso tenan. Ora mulai bako. Menang. Nggih, nggih, nggih. Sampun Koko Prabu kuntur ya Kresna. Ding dong ding dong cah. Oh Prabu we gumujeng kok. Hei. Wah, wong iya guyune kok dadak. Kresna piye? Sampun kajengipun monggo sak menika kundra negari Mandura. Lah mengko nek Semar iso mboyong Jatiwangi, sampun presti Jatiwangi kedah dipun pendhet dening Kakang Semar, kedah ikhlas, kedah ikhlas. Ngono. Inggih. Oh iya. Dinteni tekaning Semar ana ing negara Mandura. Monggo kula dherekaken oh Prabu. Iki ngomong sing antil sirahmu sisan kowe ta. Waduh. Keseron. Tang tak dung. Tang tak tang tak tak dung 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 tak dung dung. Cia. Trang dung kosek. Trang dung kosek. Tang tang. Tang tang. Tang dung tak dung tak dung tak dung da dung tak da tak dung da tak tak dung ande. Kowe senengane bebeda senengane Bagong kok kowe ora. Tarpa kriya Wisnu toya Wong Ketawang kok cakepane jenenge Wiyaga. Yaten kelibule padha ande. Iya. Iya. Isin aku suwe-suwe. Kene isin nek ora aku edan. Apa ora? Gong, hey. Salin kene ayo gojek nang nggon gara-gara. Yo. Wis salin urung kowe? Wis. Mangkelake ora. Kene sing wong tuwa iki isin delokke cah cilik-cilik ning tengah dalan kok jogetan kaya wong kentir. Iki sing mundhut sapa reng wayang jelimen iki? Saka SMK Taman Siswa Nanggulan. Oh. Dalam rangka HUT yang ke-49 dan mengganti gelar budaya yang ke-13 tanggal 28 Juni 2020 ini. Ya. SMK Taman Siswa Nanggulan menerima peserta didik baru tahun pelajaran 2020-2021. Terakreditasi A. Ya. Kompetensi keahlian teknik kendaraan ringan otomotif, teknik bisnis sepeda motor, multimedia, akuntansi dan keuangan lembaga bisnis daring utawa pemasaran. Taklen SMK bisa hebat, siap kerja, santun, mandiri dan kreatif. Wah. Ngono ya lah iya, dadi aja sok ngembe mlebu SMK iki terus ora iso entuk gawean. Ning justru malah mlebu SMK kuwi keluar sudah dadi wong sing iso dipekerjakan sarta iso golek gawean. Ya. Kaya SMK Nanggulan Taman Siswa iki terus ya ana jurusan keahlian teknik kendaraan ringan otomotif lho, teknik bisnis sepeda motor lho, metu langsung iso gawe utawa bengkel sepeda motor ya. Iso mandiri, heeh. Multimedia, wong kok saiki multimedia lagi luar biasa. Heeh. Akuntansi dan keuangan lembaga, iya. Bisnis daring dan pemasaran. Oh, apa luar biasa. Mula aja pisan-pisan ngembe karo SMK, aja pisan-pisan mencibir karo sekolah kejuruan. Justru sekolah kejuruan itu banyak menelurkan pekerja-pekerja yang mandiri. Ya, mandiri. Mandiri nek kanan kaya ngene iki ya modar. Heeh. Kok tegese modar piye? Arep ngapa wis jajali wis nyambut gawe apa? Sing bakul meso. Heeh. Sing apa jenenge iki petani meso iso nggarap sawah. Ha iya. Sing seniman kaya awake dhewe iki nang Yogya iki ewon lho, Tru. Iya, ora kok seniman dalang tok, pengrawit. Saben sak dalang kuwi duwe pengrawit pira, tur gurung nek paguyuban pengrawit tok iki cacahe pira. Iya. Ngono ya, Gong. Heeh. Pemusik, grup campur sari, penyanyi, iya. Pira cacahe? Ewon. Ngono ya. Iki 3 bulan iki sek meneng wae ora do ngopo-ngopo. Awak dhewe isih diparingi alhamdulillah iso nyelimen ngene iki. Iya. Ngono. Ning liyane jan sek tenan, Tru. Heeh. Monggo iki tambah tanggap darurat tekan akhir Juli apa ora tambah sek? Iya. Kok nek ketemu mesakake mung kari mata tok kok. Saking dene mikir ya, Gong. Piskise rusak. Heeh. Arep ngopo ora iso, arep kepiye-kepiye ora iso. Heeh. Nek miturut kowe janjane piye, Gong? Solusine piye? Ana jane bola-bali tak aturake, bola-bali aku wis matur, bola-bali aku wis omong. Ana solusine wong Yogya duwe gedung-gedung tertutup. Heeh. Duwe gedung sing iso digawe satu pintu utawa engko penontone nganggo kursi sing jarake pancen wis ditentukan. Iya. Iso lho pentas ngono kuwi iso ora masalah. Iya. Waton pemerintah gandeng ade iki masyarakat sing taat ya nunggu para bapak-bapak saka pemerintah daerah kuwi mengeluarkan solusi. Oke, boleh pentas tapi dengan catatan harus tetap jaga jarak lan sak piturute utawa penonton ming cukup dibatasi penonton pira cacahe supaya iso jaga jarak utawa social distancing. Iya. Ngono iso. Heeh. Jane sing tak arep-arep iki ming kuwi. Diarep-arep kanca seni kabeh ming kuwi. Masyarakat seniman iki kabeh ming arep-arep kuwi. Ki metu saka pemerintah daerah. Boleh mengadakan pementasan asal. Ah. Monggo digawe peraturane. Iki wis bola-bali aku matur. Heeh. Wis nganti jeleh aku ngomong. Iya. Ning piye meneh adhe iki ming kawula cilik, adhe iki ming masyarakat ya isane ming ngomong, dene dimidhangetke matur sembah nuwun, dene ora bosok kupinge. Karo ming isane nampa. Ha iya. Ya wis ora apa-apa ning ya aja banget-banget. Nek ora banget-banget ya ora krasa, Tru. Ha iya. Sing jeneng wong Jawa kuwi aja kok ngrasake rasane wong liya. Heeh. Weruh wae jane wis aduh, aku nek ndek tumindak kaya ngene iki aku menetapkan seperti ini, lah piye masyarakatku ki sing gaweane iki iki piye? Ning kok ora tekan kono lho. Kok rasane ora tekan kono iki lho. Ha iya. Ngono lho. Iki sing perlu dipertanyakan. Ya. Ya wis men kancaku ora nyuwara ya wis men aku tak nyuwara ora apa-apa wis. Wis engko nek berhasil ya dirasake bareng. Ya. Ora masalah. Ora kok aku menganggap aku ki sebagai kepengin menjadi seorang pahlawan. Ora, wong aku dhewe ya melet-melet kok dadi pahlawan ki ngopo? Aku ki ya melet-melet ya ngrekoso. Kancaku ya ngrekoso. Iya. Ngono lho. Ewadene ora ana sing ewang-ewangi ora masalah, wis santai wae. Iya, wong aku nyatane ya mung menyuarakan apa sing dadi isi hatiku, menyuarakan apa sing dadi panggersaing para kanca-kanca kabeh. Dene aku duwe lantaran ya kuwi streaming sing iso ditonton ewoning wong, iki aku tak nyuwara. Ngono ya, Gong. Ha iya. Jane aku wis arep meneng, wis arep meneng aku wis sirep sidem, atiku wis tentrem. Ngono. Sing tak arep-arep Tentreming atiku, sireping pikirku, kuwi sing tak arep-arep upama diperpanjang masa tanggap darurat kuwi terus ana bawahnya ada solusi bagi pekerja-pekerja utawa masyarakat kecil ngene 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 supaya iso entuk sandang pangan. Sirku ngono kuwi sing tak karepke. Nek namung cukup mengkai peraturan tek tanpa ada solusine, ha piye? Kene kon mangan apa? Ngono ya, Gong. Heeh, nuwun sewu iki dadi malas selip terus. Selip piye? Kudune memperingati hari jadi ke-49 SMK Taman Siswa Nanggulan ning ning ya iki ana sambung rapete kok. Ha iya. Ya bener ngono ya, Gong. Heeh. Ya wis muga-muga dimidhangetke ya, Gong. Muga-muga Gusti Allah ki Maha Adil, Gusti Allah ki Maha ngelingke karo piyayi, Gusti Allah ki Maha ngelingke. Nek piyayi sing nang dhuwur, sesuk mbok menawa, mbok menawa ana kersaning sing gawe urip dijawil karo sing gawe urip. Mas, monggo kowe gawe peraturan ning ngisormu kae ya pikiren. Wong-wong sing teng klesot rakyatmu kae pikiren. Ngono ya ora. Ha iya. Monggo gawe peraturan diperpanjang masa darurat ning kae ya pikiren, golekno solusi. Kowe iki tukang mikir minangka dadi pengareping masyarakat, memberikan solusi untuk masyarakat. Oh. Wis ta ora dijawil. Ning dongakno aja sak gluduke lho, Neng. Ora, ora. Ya ming pokoke dielingke tok. Ha iya. Muga-muga ngono. Heeh. Nembang yo, Gong. Oh, lali kabeh aku. Nembang kok lali kabeh ora. Seneng-seneng, suka-suka, parisuka. Iki wis lho, iki ana. Oh, ya wis. Ternyata ya ana kancane iki. Heeh. Ana sing nyuwun lagu, ana sing nyuwun tembang. Ora. WA semene akeh kok ming do sambat. Iki persewaan tenda panggung semaput. Ya wis ora apa-apa ya. Ayo, ya wis ben. Heeh. Mengucapkan selamat ulang tahun kepada ke-49 SMK Taman Siswa Nanggulan. Selalu mengesan di ingatan kami pembelajaran yang ceria SMK Taman Siswa Nanggulan. Oh iya, matur sembah nuwun. Wis kirim iki, Truk. Heeh. Karo terus iki Dirgahayu Perguruan Taman Siswa Nanggulan ke-49 terus maju dan memberikan yang terbaik untuk bangsa. Salam hormat kagem Ki Dr. Andes Maryono. Waduh, Maryono, Ki Mujiyono, Ki M Kurniawan Nugroho lan sedaya pamong. Nyuwun sinom rujak jeruk Mbak Hana Pertiwi sampun nyawer wonten rekening Mas Gunawan saking kula alumni 98 ugi anggota PKS Jabodetabek. Nuwun salam budaya. Oh iya. Menika transferipun. Wah, edan. Hana Pertiwi bengi iki entuk transfer 100 juta. 100 juta. Oh iya. Ya ora apa-apa ditampa kanthi merdikaning penggalih. Heeh. Yo, langsung diaturke wae. Ya. Rujak jeruk. Ayo panyuwunan kok. Ya Mbak Tiwi mangga. Ya. Jumeneng, ayo. Ya peraturane jumeneng kok malah njur begegek ora. Dong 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 dong. Wis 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 go go. Aku tak ki prah. Emoh. Prah terus ora. Lah wingi mboten ngagem jumeneng kok. Ah saiki wis saiki wis jumeneng saiki. Wis ket mau le jumeneng ya. Nembe kok. Heeh. Aku ya ngerti kok. Rekku nendi. Ayo karang rek barang iki saiki gampang ilang. Iya. Ana tetembungan ning nyilih rekmu sak rokoke. Ayo. Dinta? Ya. Mama. Ya, dibawani ana pamundutan saka PWKS Jabodetabek. Ya. Ire. Ire. Nek ngono ya awak dhewe tetep berusaha climen iki nganti tekan Juli ya, Neng. Ha iya, akhir Juli nek ya rasa kerep-kerep kaya iki, Tru. Iya. Kok ora kerep-kerep iki ngopo? Wah, kowe ora ngrasake kok. Ngadepi wiyaga ing ungkuli. Nek ora enak cangkeme do cerewet. Nek enak aku kok tekor. Ha iya ya ya sak madya wae. Wah kok dak dikira wong tipis. Wingi bengi apa? Nilak dede. Heeh. Saiki layur PP. Apa? Layur di PP. Alias greh. Mula mau tak umumke, ayo gek do madang layur lho, wong ngadeg kabeh. Iya. Tan kendatan. Ya. Tan kendatan sah cawis. Aku maune iki paling ora mung tukang ngeterke sinden. Ha iya. Saiki tak rewangi nyambi dodol tape. Kanggo nyangga perekonomian. Iya. Sian. Ayo wis malik grembyang kabeh. Heeh. Mukita tiajampi rujak ekinacar jaro neng layah lambah-lambah neng layah lambah-lambah kula Jawa Lombok kula Jawa Lombok rawit ora suwe ora suwe. Yeah. Bapak neto lewos teko. Lulusan saka SMK Nanggulan Taman Siswa wis ana sing kepareng lenggah ning Jakarta. Ya. Ki mau nyuwun lelagon ya kuwi jenenge Rujak Jeruk. Iya. Ya dibacutke ana meneh mbok menawa sing nyuwun. Ah iki klip-klip ki HP ku. Heeh. Ku batune entek. Ora kok. Heeh. Langsung tak ces meneh. Iya. Dari Nani Sanwina Master Production. Wo. Leng diaturke Pak, tiange nyuwun diwaos. Nggih. Sing endi? Oh ya wis pokoke anggere wis tak waca. Saka Nani Sanwina Production. Ya. Ha iki ora rata ya lek kirimke. Kucing kok. Heeh. Arep tak uring-uring nyampar gelas bor kucing wong muni ngeong ngono. Tulung cekele engko tak gajule cangkeme. Ya aja. Kucinge lho, udu. Suarane ngeong ngono kok. Ana kucing tenan digajul sampe yong ngono. Heeh. Mbak, oh iya Mbak Nani Master mau nyuwun lelagon. Oh iya, wis diaturake sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya. Petra, apa? Kan iki orang-orang pamundutan? Ya. Ayo saiki diaturke yang lain daripada yang lain. Ya. Ngaturke tetembangan saka sapa se? Mbak Agnesia Nandasari. Ya. Ya men jumeneng wah jan. Mau sore latihan kok lamat-lamat aku krungu tetembangan janjine piye? Iya. Rasa kesusu-susu. Ya. Iki nggih ngadeg, Pak. Heeh, iya. Ya. Ya, wah iki. Lali janjine arep tok bawane apa pelok iki? Ya, engko gek Orisa gek Wahyu komplit. Iya. Oh nggih, Asmarandana mawon nggih. Asmarandana. Ya. Sik cendak. Heeh. Cekono kucinge tak degajule cangkem iki. Oh, kucinge wis ora ana kok cekono kucinge. Ya. Aja turu sore kaki. Oh, wah ayo karo mat-matan. Ayo. Lho. Mat-matan tegese iki dirasake no ora kok pandeng-pandengan iki ora. Oh, tiwas ngejak aku. Dewa nganglang jagat. Kudu wis mikir Risa karo Wahyu mikir nembang apa. Heeh. Wahyu engko nembang apa arep bawa kiprah. Tung durung dung. Malah arep kiprah. Tung durung dung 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 tape. Nyangking bekor Kenca kencanane Karang wong wedok iki sok malik ya, Truk. Ha iya. Agnes ku dek cilik mbiyen, Wah. Wah. Pripun? Rambute cendik. Gonta ganti nggih kula Pak rambute. Heeh. Maksudnya diwarnai disemir. Ngangge wig, krin kan ngangge wig ngoten. Rambute ming sak cengel iki kek. Jaman melu aku cilikan biyen, Truk. Oh iya. Saiki wis Wahyu apa? Wahyu kae apa sing pinggir deka dek cilik mbiyen sikile iki tengen kabeh kae. Dadi nek mlaku malah mbegagah-mbegagah ngono. Saploke didedek bojone kok saya. Orisa apa? Biyen tek jaman sing nganggo tikusan kae walah-alah truk wis ora iso disawang wis. Lambene jedir nganggo tikusan. Wah, wis nyinden kleru. Ah ya wis. Saiki kok weh lah bocah kok nang ndi-ndi nggawa teras. Tak tono ndasmu lho ning ora. Maksud iki tanpa nganggo tikusan iki kaya piye lho raine. Ha. Dong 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 ora ora rasa. Yeah. Sandang kalawan pangan ha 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 Ya ki, ya ki ngopo? Ya iku bagya, bagya. Bagya nipon paling wong nelek. Ora tendang wong melek. Waduh. Wong melek sabarna rima Ah, janjine piye? Yo, buka bonang. Tong ting tong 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 ting tong tong tong. Ora mangkat kowe. Mangga. Pisan-pisan wae lho, Tru. Ya, iki ana sing nyuwun meneh engko soalé. Ya, ya. Yen padha prasaja luwih prayoga, ayo ta rukun aja ngalamun ing liya taun ora gegetun. Matur suwun Mbak Agnesia Nandasari Noring Tias iki ana ana sing kepareng ngaturake meneh, Tru. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu Mas Bagong nyuwun gending Sinom Grandel. Gending menika kagem sobat ngebiar penggemar Pak Seno wonten pundi kemawon. Saking Bapak Haji Dasi Wiyono Magetan Jawa Timur. Nderek paring tali asih sekedhik sampun mlebet. Matur sembah nuwun Pak Haji. Menika kula aturaken lumantar swantenipun inggih menika adik kula Mbak Orisa Widyasari. Oh iya. Paguyuban Dalang saenipun berinisiatif menyusun protokol pergelaran wayang lajeng diusulkan ke Pemda kados ingkang dipun upiya paguyuban MC ingkang dipun pandhegani Dr. Wigung. Ngaten ugi sae. Oh iya. Matur sembah nuwun. Heeh. Ayo Mbak Orisa. Ya. Nggih. Ya. Sinom Grandel. Ya, saking Bapak Haji Dasi Wiyono saking Magetan. Heeh, monggo. Sak galak-galake nggih, Pak. Marah terserah arep galak arep ora ora apa-apa. Ya. Nah, aku wis ora pati galak saiki. Ah! Pun jinak. Pun jinak. Ya, sak galak-galake. Sak galak-galake sima. Arang gamelane rung tak laras kok dadi rada angel dicengkok. Ora apa-apa nene. Ngangah mangsa. Ngangah angah mangsa jalmi. Ya. Lara apa kang sinadya. Waduh. Suarane garing jan. Ngerebel ta, Tru? Ngerebel. Lawatake Sima. sima. Akeh jalma padha suntik. Lho, Suntik napa, Pak? ora apa-apa. Mergo sima kuwi mah. Kabeh kewan padha Priksa. wadi. Nyata prawira yakti punjul pepadane. Punjul sithik. Akeh apa sithik? Sithik. Makhluk Kandhai suwe-suwe ya tanggap ya aku muni punjul sithik no. Tutuk cempolo sisan. Wenang sang Ning nitip waji. Keselak, Pak. Apa? Keselak. Tumbeni sik. Pun mari. Tanpa guna Malumpat malumpat kacemplung jurang. Mesake nasibe si kidang malumpat cemplung bilang ya, Truk. Wis ora apa. Aku gagas tembang ki mau cakepan saka awal tekan simoe pancen galak tenan. Ha iya. Si kidang nganti mlumpat-lumpat cemplung jurang. Ha iya. Ya mesakake ora. Tibake apa sa? Sing cendak-cendak wae rasah krana sing werna-werna. Ya. Nek iso ya sing rada kuna, gandeng dienggo selingan. Ya. Apa? Napa nggih, Pak? Gayeng napa? Ah mesine ya sing gayeng apa. Ora ana gara-gara kok sepi Niki banget. kebacut menyurai. Ora apa-apa, menyura tibake menyura. Ya. Apa? Tung dang tak. Nyanyi nyanyi mangowo boksi manyura. Tembang apa? Iki dienggo iringan srebek kok. Tembangan. Apalku meng kuwi wancine anggungkap keket rahina sanes kara woing badaran woing pagelaran. Ya, apa? Kembang rawe nggih, Pak? Kembang rawe. Nggih, didunke. Hah? Didunke nganune. Pak, wau kan menyura. Heeh. Dunke sanga. Oh, aduh. Ah, kembang rawe didunke tenan ketemu ayat. Ayat rawe. Ya, kayak apa? Kerian, Pak, persiapan. Ya, santai wae. Persiapan riyen. Ampun kesusu. Didunke sithik. Iya. Dinggo komplit-komplit. Ya iya dikompliti ora dienggo komplit-komplit, Mbak. Wahyu Krisnawati. Iya. Arep nembang apa iki? Ah mesti sumak umi iki mesti nek ora ngarang tembang ya ming ndonga. Ah iya. Ayo. Wong arep maju nembang kok mah. Allahumma barik lana fi. Madang meneh malah. Ya. Coba kayak ngapa? Oh, sukses. Ayo nembang apa ya? Sukses. Liru. Sukses. Keliru. Lunga saka kono ora? Ayo piyak-piyak ora lunga, tekek iki angel dilungake kok. Kae tekek kleben kae kon lunga. Lak ngantil. Heeh, wong e kalaman. Iya, iya, coba apa, Mbak? Sesideman nih, Pak. Sesideman. Wah. Nyanyekke sing lanang iki aja. Ngelingke. Wah, lah iki alasane saiki iso ider tape barang. Kok mulai wutuh, Pak? Ah ora usah tuku jebul asem tenan kok. Waduh, kayane nesu-nesu kae kayane. Ya. Wiwi tane anderek sang pekek. Ya. Anderek sang pekek. Pipa priya. Pipa pipa. Priya bagus kang olah bebaya budaya. Budaya. Sowan menyang kota gede. Sowan menyang kutha gedhe. Kutha gedhe. Bendera terus kayungyon. Lendang biru kuning. Selendang kuning. Kang saking Bukir Sari Pocong Imogiri. Kang saking Bukir dadi Bukir Sari Pocong Imogiri ngembleki sirahmu iki. Ya ora ngono to. Kang saking bukir swara kurang pramana. Ning wasis. Ning wasis ngungrum. Angungrum marang Bendara. Angungrum marang Bendara. Sardias. Tiah sulistya pijer ngincangake. Terus. Terus tresno sesideman. Ayo joget. Luwe becik paten ana. Ya, monggo karyane Bapak Haji Sukron Suwanda. Ya. Luwe becik paten ana timbang pisahan. Eh oh eh ae ayo ayo. Tak tak banget lawan kulawarga. Wong nek kulino melu campur sari ya ngono kuwi. Nek ndeg-degan ngene iki ming yo yo trololololo. Uno ndase wae. Anarkis tenan, Mbak. Gregetake ora. Ya. Liwat kincange alismu rupita nendang risane atiku nadyan wis ning serius waktu aku isih Nadyan bocah kuno nyaringkung jiwaraka. Nena Urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke eh oh eh ae ayo ayo. Ae ae. Oh oh. Ya, matur suwun Mbak Wahyu, Mbak Orisa, Mbak Agnes, Mbak Ti wis komplit kok. Ya. Wis diaturke kabeh. Heeh. Ya Semar ora teko-teko ya. Engko rak dirongkas teko. Lah kae ketimbang-ketimbang kae lho. Semure resiko balik titiyoni gandayani trisanya purnama sasi. Piye le Bagong sing nampa weling Pak, Bagong sing nampa weling Pak. Anu Pak, Sinuwun Mandura paring dawuh kena wae bapakmu Semar njaluk jati wangi sing mapan ing astana Gadamadana. Ning waton bapakmu iso negor dhewe, iso nyempal pange dhewe, tak keparengake. Aku nek ora golek seksi ndak malah ora rampung-rampung. Semareka den prayitna semuri resiko balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi. Kakang Semar rawuh wonten ing kayiwangan. Manikmaya, aku tak takon karo kowe, janjane kowe iki nganggep aku apa? Panjenengan kadang kula sepuh, tetep kula badhe ngabekti kalawan Kakang Ismaya. Jernyatanipun kula tinemu taruna Kakang, nadyan kula sampun lenggah wonten ing kadewatan, nanging tetep titah ingkang wajib nampi sembah kula namung Kakang Badranaya. Ah, matur nuwun, matur nuwun. Lah iki ngene Guru. Aku iki lagi duwe panjangka ya kuwi mbangun padepokan. Padepokan sing tak bangun mau dadi papan para kawula nggone padha nglumpuk, padha nularake marang kepinterane para nom-noman sing padha sinau. Merga ning kono bakal tak wenehi ya kuwi wujuding wedha-wedha kawruh lumantar tulis lan iso diwaca lan iso dienggo wuwuh ing kepinteran. Lah ning aku entuk sasmita nek padepokan mau kudu dibangun salah sawijining saka kudu saka kayu jatiwangi sing mapan ing astana Gadamadana. Monggo aku nembung karo Sinuwun Mandura didhawuhi supaya negor dhewe supaya nyempal pange dhewe. Aku wedi nek nganti ana walat merga kuwi dudu kayu jati sakbaene. Aku tak ngejak karo kowe mudhun ana ing jagat. Kowe wange-wangono supaya Prabu Mandura Sinuwun Baladewa percaya karo apa sing tak dadi panjangkaning Semar Badranaya. Monggo Kakang Semar kula dherekaken. Kresna langkung tresnarina marang Dyabanon Cinawi. Alah dal, Kakang Semar. Nggih kula sinuwun. Raja sak tekamu Kakang Semar. Wilujeng Kakang Nayantaka wilujeng. Nggih sinuwun. Bagong nalika Semar sowan ana ing negara Mandura ing wigatine, mbok utus supaya nyuwun wujuding kayu jatiwangi. Mongko nyatane kayu jati wangi kuwi kayu pusaka. Kuwi kayu jati pusaka ingkang tukule ning Astana Gadamadana. Astana Gadamadana kuwi papan petilasaning sawarga Prabu Rama Wijaya. Ing nalika semono mejang Astabrata kawan kadange ya kuwi Prabu Barata. Sawise mejang Astabrata tumuli nandur wujuding kayu jati wangi karo pratandha yen to ana ing papan kono tautate mudhuning pepakem Makutha Rama. Ah nggih, nggih. Ingkang sepisan, nggih, nggih kula ngertos. Mergi kula rumiyin nggih nderekke, kula mbiyen ya melu. Dadi kula ya kelingan. Le nancepke winih kayu jati wangi kemawon kula ya weruh. Malah saiki umure pun mangabad-abad, wite gedene ora jamak. Ah, sir kula niku mung arep kepengin mboten ketang sithik kula tak nyempal pange kayu jati wangi. Kinarya anggen kula ngrancakaken wangunan kula amangun padepokan wonten ing Karang Kadempel. Turta malih padepokan menika mboten papan. Nuwun sewu. Sak limrahing papan mboten, nanging menika dados sarana kekelempakaning para kawula sak Karang Kadempel anggenipun badhe angudar gagasan tuwin kekelempakaning para nem-neman anggenipun badhe ngudi undhake ngelmi gayuh wuwuhing kawruh. Mila padepokan menika mujudaken padepokan ingkang migunani tumraping para kawula sak padukan Karang Kadempel mliginipun sak negari Ngawarta. Ya pancen Bagong wis matur kaya mengkono. Lan saka pitunganing Baladewa kabeh gayuhan mau becik, apik lan migunani tumraping liyan. Nggih. Ning aku kuwatir yen to nganti ana walate, yen to nganti Kakang Semar wani nyempal panging kayu jati wangi. Ah, kula wis nggawa seksi. Lho, seksimu sapa? Kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Ong Mas Tunama sidam sekaring bawana langgeng Baladewa. Ibu kula ngaturang sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya lun tampa Kresna. Iya kula ngaturang sembah pangabekti kula kunjuk. Ulun tampa lan mangertiya sejatine apa kang dadi gegayuhaning Kakang Badranaya mau sayekti becik tumraping titah ing mapan ana ing Karang Kadempel kanggo papan keklumpukaning para kawula ingkang padha angudar gagasan sarta keklumpukaning para wiranom kang padha kepengin angudi undhake ngelmu lan gayuh wuwuhing kawruh. Sayekti gegayuhaning Kakang Semar mau becik banget. Mula kang sangka kuwi Baladewa lilanana Kakang Badranaya anggayuh wujuding pangjati wangi mapan ana ing Astana Gadamadana. Lamun to mengko ana tantrimane ingkang padha nandur sarta ingkang padha ambibit kayu jati wangi kayata Prabu Rama Wijaya ingkang wis nyuwarga sartane eyang kita ya kuwi Prabu Basu Kedhi ya Kunti bojo ingkang wis nyuwarga. Ulun ingkang bakal sajarwa kelawan para leluhur Mandura supaya trima yen to Kakang Semar bakal amethik panging kayu jati wangi. Ya inggih, inggih, kula ngestakaken dawuh kula. Semar kados pundi? Syarat ki ora kudu kabeh. Syarat ki sithik wae, mengko sempalane pang Jatiwangi ki tak tresepke ning saka guru. Sing wajibe kudu ana kayu Jatiwangi wis sah. Mekaten Kakang ya. Nek telu mekaten kula ngaturaken saha sakmangke mugi sampun paripurna dados kewajibanipun ingkang rayi. Kula nyuwun pamit wangsul dhateng kayangan. Aku matur nuwun ya, Manikmaya. Inggih Kakang Semar Dawa sami sami Kakang. Kakang Semar. Kula. Malah yen pancen Kakang Semar mengko padepokan wis dadi lan ing kono akeh para nom-noman kang padha ngudi undhaing ngelmu. Aja nganti mbok penging yen to ana wiranom saka kawula negara Mandura yen to nyawiji lan tetunggalan manunggal supaya nggayuh undhaing kawruh ana ing padepokanmu. Kula mboten ajeng pilih-pilih. Saking Ndarawati, saking Mandura, saking Amarta, sedaya kula sami menawi badhe ambetahaken ngangsu kawruh wonten ing padepokan kula menika ugi mboten dados sabab menapa. Lan mugi-mugi sedaya menika saged dados srana rumaketing Ngamarta, Ndarawati lan Mandura anggenipun tetunggalan manunggal dados sajuga. Nara prajanipun sami manunggal, kawulanipun sami manunggal, kawulanipun ngabekti kaliyan Nara Praja, nara prajane gatekke uriping para kawula sedaya badhe gesang tentrem ayem nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna.